Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para hadirin tamu dan undangan yang berbahagia. Selamat datang di Pendopo Widya Krida Sasana SMK Negeri 12 Surabaya. Pada kesempatan yang sangat istimewa ini, kita akan menyaksikan ujian kompetensi keahlian pada seni pedalangan yang akan dipersembahkan oleh para peserta ujian. Mereka telah berlatih dengan keras dan penuh dedikasi untuk menunjukkan kemampuan mereka dalam seni tradisi yang sangat luhur ini. Mari kita beri perhatian dan dukungan penuh kepada mereka. Semoga ujian ini dapat berjalan lancar dan memberi inspirasi bagi kita semua. Sebelum kita memulai ujian pada malam hari ini, alangkah baiknya kita memohon kepada Sang Kuasa agar diberikan kelancaran pada ujian malam ini. Berdoa menurut keyakinan masing-masing. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Dengan ini, ujian kompetensi keahlian konsentrasi seni pedalangan SMKN 12 Surabaya tahun ajaran 2024-2025 dimulai. Beri tepuk tangan yang meriah. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, selanjutnya akan tampil peserta uji keempat, yakni Saudara Amandita Marcelino Ferdiansyah. Sebelum ujian para dimulai akan kami bacakan tata tertib pelaksanaan ujian. Yang pertama, pada saat ujian berlangsung, para hadirin dimohon tenang, tidak mondar-mandir di sekitar panggung, dan tidak membuat gaduh yang dapat mengganggu jalannya ujian. Yang kedua, handphone atau alat komunikasi lainnya mohon dinonaktifkan. Ketiga, pengambilan gambar mohon tidak menggunakan lampu blitz. Yang keempat, tepuk tangan dapat dilakukan sebelum dan sesudah ujian berakhir. Susunan dewan berikut penguji ujian kompetensi keahlian jurusan pedalangan tahun ajaran 2024-2025 SMK Negeri 12 Surabaya. Penguji pertama, Ki Bambang Sugio selaku pimpinan Sanggar Madu Mulyo. Penguji kedua, Ki Surono Gondo Taruno SSN MSI selaku pimpinan Sanggar Suro Budoyo. Penguji ketiga, Bapak Harnowo SSN selaku Ketua Konsentrasi Keahlian Seni Pedalangan. Berikut peserta uji yang keempat adalah Saudara Amandita Marcelino Ferdiansyah menyajikan pakeliran ringkas dengan lakon Katresnaning Siswo Sejati dengan pembimbing dan penata iringan Bapak Krisna Nugroho Jati SSN. Kepada pendukung iringan dipersilahkan menempatkan diri. Sinopsis. Katresnaning Siswo Sejati. Cerita bermula ketika Eka Loyo sangat giat dan semangat dalam mencari ilmu. Kaprajuritan hingga jauh menuntut ilmu ke pertapan Sokolimo. Namun niat bergurunya ditolak oleh Begawan Durno atas dasar kecintaan Raden Eka Loyo pada guru. Ia berniat pasrah jiwa dan raganya agar diterima sebagai murid pertapan Sokolimo. Alkisah, Raden Eka Loyo diberikan beberapa syarat agar bisa berguru pada Durno dan akhirnya Eka Loyo sirna di tangan murid pertapan Sokolimo, yaitu Raden Taranggono. Kanthi linambaran tresno kang suci
bakal dak baleni nganti tumekeng pati. Dewan penguji yang terhormat dan hadirin sekalian, inilah penampilan dari peserta keempat yakni Saudara Amandita Marcelino Ferdiansyah dengan lakon Katresnaning Siswa Sejati. Selamat menyaksikan. pancen gak akoni yen sliramu iku satriya kang pinunggul ing bab olah kridaning panjemparing Ger. Dak kira sejagat ora ana kang timbang bobote kelawan sliramu Ger.
Oh, kaya apa bombonging guru? Yen duweni putra siswa kaya sliramu, Nggen. Olo-olo, Ekalaya. Yen ngelmu iku kelangkone kanthi laku, ngudi ngelmu murih sampurnaning laku tumuju kasampurnaning uripmu, Nggen. Bakal dak wedar ngelmu apa wae bakal mbok karepake. Ekalaya. Salokaning wong amaya binarung pratangga miwah swaraning prawaranggana swaranya mangayut-ayuting jiwa kaento isining bawana mangayu bagya kunjuk propamriksa samya
Dewa Bathara. Gawe kaget rasaku dene putraku sing sowan ana ngarsanipun Rama. Nun inggih Kanjeng Rama, kula ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama. Yo Ger. Dak tampa pangestune Rama wae tampanana yo Ger. Ekalaya. Inggih Kanjeng Rama. Ana apa dene sliramu Ekalaya manggihi marang pun Rama Ger. Kaya mengku bab wigati kang bakal mbok aturna marang pun Rama Ger Ekalaya. Duh, Kanjeng Rama, keparenga Kang Putra matur. Samangke ingkang putra nyuwun pangestu. Bilih kula kepengin nyecep kawruh dateng Sukalima awit sengseming manah kula. Gandrung kalian bab kaprajuritan lan ugi ilmu kasampurnan linambaran raos tresna kula dhateng Sang Bapa Resi Kumbayana Rama. Ger sliramu rak wis ngerti yen pun Rama iki minangka tetungguling wangsa Nisada. Pun Rama Bombong darbe putra Jalu kang wasis olah gegaman nanging dak jaluk sliramu uga bisa nindakake pakaryan kaya saklumrahe wangsa Nisada anggone misaya mina minangka pangupa jiwa. Aja nganti katungkul anggonmu demen olah kridaning Panjemparing Ekalaya. Kawula nuwun sewu Rama. Bilih anggen kula kegladi yektinipun namung mituruti sengseming manah kula pun Rama bisa ngerteni nggih. Nanging Ekalaya sira iku dak kadang-kadang besok sira kang bakal nglungguhi dampar keprabon Paranggelung kene. Sira kang bakal nerusake pun Rama. Yen sira mung mburu senengmu dhewe lan duwe gegayan bakal nyuwita ana Begawan Durna, tegese sliramu bakal nilarake praja Paranggelung kene. Banjur sapa kang pantes dadi gantinipun Rama Ger Ekalaya? Nuwun pangapunten Kanjeng Rama. Umpamya Kang Putra nedya kawisuda jumeneng Nalendra, kula dereng sagah Rama. Jagat Dewa Bathara. Sliramu iku anakku, Ger. Yen ora mituwa apa kang dadi dawuhku, banjur ana ngendi dununge rasa bektine anak marang wong tuwa Ekalaya? Nuwun agunging pangangsami Kanjeng Rama. Menika dereng wancinipun Kang Putra jumeneng Nalendra. Kinten kula Nalendra punika kejawi kedah sugih ing ilmu. Kula kinten Narendra ugi kedah prigel anggenipun olah kridaning gegaman. Lan malih Narendra ugi kedah prigel anggenipun olah kridaning gegaman lan ugi landhep olahing pangrasa Rama. Kula kinten ingkang sagah paring sedaya kawruh punika inggih Bapa Durna ing Sukalima Rama. Sramaya amuwus aglis Lesmana ngembana ana dawuh tejo tawang tejoku
Ekolaya, apa wis mantep temenanan sliramu bakal meguru ana Sukalima, Nger? Ekolaya. Nuwun inggih, kaleresan kados mekaten. Kepareng Kang Rama paring pangestu dumateng kula badhe bidal dhateng Sukalima, Rama. Yo, sak nyatane abot rasanipun Rama. Nanging nadyan dikaya ngopo wae pun Rama ora bisa mepalangi apa kang dadi gegayuhanmu. Wong tuwa mung bisa ndongake supaya sira bisa dadi satriya kang utama. Yo, tak pangestoni sliramu, Nger, Ekolaya. Duh, Kanjeng Sinuwun, ngaturaken agunging panuwun kula. Dinten sakmenika kula nyuwun pamit, Rama. Yo, sing ati-ati, Nger, sing ati-ati. Hati-hati, Ger.
pirang-pirang taun anggonku nglunturake ilmu dak suntak nganti kaya udan nanging meksa isih ana kurang lan ana cacate. Oh, gedhe luputku yen ora bisa gawe rukune putra siswaku. Nalika isih bajan mung lebutan dolanan bareng dewasa saiki rebutan negara. Oh, gar. Nanging ora bakal kendhat anggonku ndatar putra-putraku Pandhawa lan Kurawa. Ya, muga dadya satriya kang utama, Ger. Madhep luwih dhisik. Suyudana sigra lumaris gawe gelar Mangkatra. Sungkuni dadya pengabit jiwa. Samya Dursasana pengamping tengenira. Samya lena ing madyaning rananggana. Mandhek-mandhek luwih dhisik Taragala. Lerena luwih dhisik. Bakal menyang endi sliramu ngurukake kakuwa? Inggih, nyuwun pangapunten Kakang Suyudana. Dinten menika kula badhe bidhal wonten Sukalima manggihi bapa Begawan Durna. Kena mbok patutake lagumu yen pancen sliramu duweni watek satriya. Ayo urukake tangkep Jaja kalian pun Kakang Yai. Dicoba sepira kasektene Taranggana. Duh, Kakang Mas. Menawi jeneng ngandika nedya weruh
kasektenipun Taranggono. Satriya jireh getih menapa boten? Sumangga Kakang tangkep Jaja kantaran bau kalian kula. Suyudana menapa Taranggono ingkang tumekeng pati Kakang kurang ajar pangucapmu. Ayo tampan ngono. Ayo tandhi ngono. Ayo cepiro kasek dari Taranggono. Sepiro kasek dari Taranggono sumangga Kakang, sumangga dipun cobi kemawon. Kakang awas tandakku bos tandak teko buri awas. Bos gak iso lho. Teko karep teko buri rutut bos gak iso lho. Lho teko arep teko buri awas. Ayo ayo sing waspada. Lho Sudana Taranggono wis kan wis oleh Karya rut siting waradaya manehi
mengko dhisik mandeg-mandeg Ger. Suyudana Tarangala wis Ger. Tak sawang saka katowan padha geger karepe dhewe ana apa? Suyudana Tarangala. Oh, Ger. Yayi Tarangala ingkang paring penantang kalian Suyudana Rama sanes Kanjeng Rama. Kakang Suyudana ingkang paring penantang dhateng kula Tarangala Kanjeng Rama. Kakang Suyudana Kanjeng Rama. Oh, Ger, wis Tarangala. Wis cukup. Sliramu kabeh murid-muridku, Ger. Kurawa kabeh tak anggap anak-anakku dhewe. Apa dene Pandhawa nyata yen sliramu iku sedulur ya tunggal guru. Kaya orang pantes, kaya ora kurang-kurang anggonku medhar ngelmu, menehi pangeling-eling supaya bisa rukun urip linambaran ati kang sabar, Ger. Ora trep yen tunggal guru nganti cecongkrahan kaya mangkene. Nyangga pun isin bapa iki lan nganti dadi rasaning para warga ing Ngastina kene. Kaya dicuwing-cuwing rasaku, Ger. Cukup ana ya mene ya. Anggonmu padudon Tarangana Suyudana. Nanging kula boten sarujuk kalian jengandika Rama Panembahan Durna. Lho, bisane gak sarujuk apa? Apa sebabe Suyudana? Kula rumaos bilih Rama Panembahan Durna menika bancindhe Pansiladan anggenipun mucal kalian kadang Pandhawa lan kadang kula Kurawa. Awit para Kurawa sampun dangu anggenipun meguru nanging boten wonten antukipun. Bab menapa mawon mesti kawon kalian kadang kula Pandhawa Rama. Oh, Ger, kok bisa kaya mangkono panyenggomu, Suyudana? Suyudana, mangerti ya, Ger. Saknyatane pun bapa wis paring piwulang ilmu kang padha ing antaraning Kurawa lan Pandhawa. Ora bedak-bedakno, Ger, Suyudana. Ora kurang-kurang uga anggonku paring pitutur nanging nyatane beda anggone nampa antaraning siswa siji lan siswa liyane. Ngerti, Suyudana? Inggih, nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten Kanjeng Rama. Ngene wae. Kurawa dak caluk dina iki supaya kegladen pribadi ana kiwa tengening pertapan Sukalima kene. Maragake metu njaba Suyudana. Sendika ngestaken dawuh Kanjeng Rama Panembahan. Tarangana sendika dawuh Bapa Panembahan. Oh, Permadi, anakku Ger Tarangana. Banget bombong atiku dene sliramu kang widakda lantip ing panggraita bangkit nyakup saliring piwulang ing reh kaprajuritan saka pun bapa. Sewu agunging panuwun kula dene Bapa Panembahan sampun paring piwulang dhateng kula Bapa. Mula saka iku Ger pun Bapa prasetya tangkep bumi langit yen sliramu pancen satriya kang unggul ing babakan olah titi sing jemparing prigeling ayuda. Mula bakal dak gempleng kareben sak jagat ora ana kang bisa ngacorake ngreh kasantikanmu Taranggana. Ngaturaken gunging panuwun Bapa Panembahan. Nanging semurupa ya Ger, seswaktu kang tak tresnani bocah bagus.
Dina iki pun bapa kepengin ngerti kabeh kabisanmu mligine babakan olah kritaning jemparing. Kados pundi bapa panemtan ingkang putra Permadi nyadong dawuh. Marokake sawangan ya, Nger. Ngene, wektu dilekipun bapa bakal nyaburake wujuding manuk dara. Lamun to Permadi bisa jemparing manuk dara mau, bakal nampa bebungah saka pun bapa, Nger. Sendika ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Pauta Raden Taranggana Dupi midhanget pangandikanipun Begawan Durna satemah tuwuh sifat adikang adigung salebeting warbaya lamun kaucap ayo sapa kang bisa ngungkuli anggonku mentang Kandewa nyipatake jemparing dak kira sejagat ora bakal ana kang timbang bobote kelawan Taranggana kacarita nalika Raden Permadi sigra nglepas punang warastra dasare wanci bedhug mubyar sorote surya nyoroti Raden Permadi kang lagya ngupadi wujuding peksidara kawe blereng paningalih satemah luput panjemparinge
Palguna palgunati nityana kreta sang gundhanati mentang kandewa nglepasana jampare mentang gendewa nglepasana jampare jagat dewa Bathara iki kok ana babon kinirah wujude sono ajak kamangka si babon nedeng golekake pangan kutuk-kutuke yen kelakon dimangsa tegese si kutuk bakal kaliren tan wuranga mesti mati ora jeneng atiku gendak sikara nanging sejane atiku mung ngaweh tetulung marang si babon uga sak kutuk-kutuke yo coba tak jemparinge sono iki Garloyo ngulatono pundi kutanyo kidoletan papan kutanyo mangendra loyo sumyak sumyuk sumyak sumyuk sumyuk
Duh, Bapa Panembahan, delalah wonten lelampahan kados mekaten. Dangu anggen kula mburu peksi wonten salebeting wana lah kok wonten wujudipun sono menika Rama. Aja Bapa Ken Taragana. Sliramu dak dawuhi supaya jemparing manuk dara. Oh, lah kok malah jemparing sono kaya mangkene. Taragana. Menika sanes buron kula Rama. Nanging wonten satriya ingkang saged ngungkuli permadi. Sinten ingkang digdaya nyibatake jemparing sesarengan kados mekaten Rama Panembahan. Oh lole. Gawe gumun rasa nyawang lelakon iki kaya lo pawongan kang ilmune wis ngancik tatanan luhur. Menawi ngaten kula nyuwun pamit badhe ngupaya sinten pawongan kala wau Rama. Yo, sing ati-ati Taragana. Lingsireng ratri gumuruh swaraning jan momongso waya sinaringan oceng kukila durung sawetara suwe anggonku goleki pawongan kang gawe sengsaraning Suna Ajak. Iki ana sadra ngadang lakuku. Yen didik jemparing kang mbok cangking semune tanpa beda kaya panah kang tumancep ing tutuke Suna Ajak. Mara gage ngaku sapa aranmu lan saka ngendi papanmu? Inggih Raden, kula Raden Ekalaya. Bali takon, sapa kekasihmu Raden? Pamadyaning Pandhawa, Raden Taranggana.
Nun inggih Raden Taranggono pancen dak akoni yen to Ekalaya sing jemparing sono ajak sumurupa sajroning anggonku lumaku ora jinarak aku weruh babon kang bakal dimangsa sono ajak babon mau tak belani nyoto si babon nedeng anggolekake pakan kutuk-kutuke yen si babon dimangsa sono ajak tan wurungu si kutuk bakal mati kaluwen Raden. Ojo ngayawara tembungmu cetha yen sliramu mung arep ngrusak tatananing kodrat kang lumaku hukum pangan kanggo bangsaning kewan iku anane ya mung mangan utawa dipangan pancen bener nanging ora sak teruse kodrat bakal lumaku kaya kang wis bisa uga besok kodrat mau bakal owah anut kahanane. Banjur karepmu manggon ana alas kene ana apa? Aku bakal sowan ing pertapan Sukalima. Purwana Raden, yen aku iki putra siswane Rama Kumbayana. Jagat Dewa Bathara saya lembing pangucapmu tanpa petung. Wani ngaku putra siswane Rama Kumbayana. Ayo coba dijajal sepira kasektene Ekalaya. Sumangga Raden kantaran bau kalian kula swaya. Waduh. Dituku kepira kasektene Ekalaya. Awas sing waspada. Cantang lu. Tuh, robos. Teko ngarep. Waduh. Teko mburi. Gak iso.
Bang wetan wis katingal sumunaring mendung petang yen kinandra gawe ngesing driya bang wetan wis katingal dhisik Taragana aja mbok pacutake anggone bondo yuda nggen. Oh sapa iki mara kakek aku sapa aranmu kula lan saka ngendi nitik sandanganmu cetha yen sliramu satriya putra Nalendra nun inggih Rama Panembahan nami kula Ekaloya tebih saking negari Paranggelung kula menika putra Prabu Supalwadewa saking wangsa Nisada. Oh aduh bapak aduh anggon sira sowan ana Sukalima ana wigati apa Ekaloya? Nun inggih Kanjeng Rama mboten tedeng aling-aling anggen kula sowan menika badhe nyuwita dhumateng panjenengan Rama Panembahan. Awit saking agengipun raos tresna kula dhumateng jengandika Rama Panembahan, mugi keparenga Rama Panembahan nampi pasuwitan kula. Oh, Ger. Ekaloya. Ora kok teges Begawan Durna nampik pasuwitanmu. Nanging mangerti ya, Ger. Yen to Begawan Durna wis prasetya ora bakal nampa putra siswa yen durung mentas anggonku mulang para Kurawa lan Pandhawa. Mula dinane iki aku durung bisa nampa pasuwitanmu ngger Ekaloya. Duh Bapa Panembahan katigasa jangga nadyan ketampik anggen kula nyuwita nanging aruming asma paduka sampun tinandhi wonten salebeting guwa kalbu. Tekad kula boten owah, boten gingsir. Sasat tiyang ngawula lampahipun namung sumarah pasrah bongkoan. Gesang kula sawetahipun suwawi anggen jingandika badhe murba wasesa Bapa. Saya ngedukur tembungmu Ekaloya. Saya ngedukur tembungmu lan durung karuwan yen sira bisa mujuti apa kang dadi penjaluke Durna. Menapa Bapa? Menapa ingkang badhe jengandika kersakaken kula aturi paring dawuh Bapa. Ekaloya, aku ora milik marang bondo lan pati uripmu. Lajeng menapa ingkang kedah kula cawisaken Bapa. Ekaloya, umpama ripalungguhan iki sing dak jayuk supaya sliramu bisa nandingi putra siswaku, apa sliramu saguh Ekaloya? Inggih sagah Kanjeng Rama Panembahan. Ya bagus Ekaloya. Sejatine perang tanding kelawan putra siswaku iki mung salah sawijining sarana. Ana siji maneh kang dadi penjalukku. Ekaloya, wong adu jurit
Yaktine panujuning batin ingkang linarake dening tangan lan driji. Yen dak sawang kok apik anggonmu ngipatake jemparing Ekalaya. Umpama wektu dina iki jempolanmu sing dak jaluk apa Ekalaya lila? Sumangga Bapa kula aturi nampi jempolan kula Bapa Panembahan. Gedhe pangapuramu Raden Ekalaya kabeh iki sing luput permadi yen jeneng sliramu ora nrimakno marang Taranggana mara gage digasen jempolane Taranggana Raden anggonku nglakoni lelakon iki merga saka gedhene rasa tresnaku lan uga iki minangka bektiku marang Guru Durna. Mula iki ora ana sambung rapete kelawan sliramu Raden Taranggana. Kabeh iki merga kaluputanku. Yen to ora merga permadi, ora bakal kaya mangkene kedadeyane. Marata coba kaya ngopo tresnanane supaya aku bisa nebus dosa luputku marang sliramu Raden Ekalaya. Permadi yen pancen nedya nebus marang kaluputanmu mara gage jejeg nanggonmu ngadeg mara gage tanding ana kridaning Ekalaya mituhu dawuh Bapa Durna kang sepisan. Ayo Ekalaya, ayo dicoba Ekalaya apa Permadi kang bakal unggul ana ing palagan. Ekalaya yen kaya mangkono ya mara gage mentang gendhewa adu solahing warastra bebarengan nglepas jemparing luwih kepat jemparing Palguna apa Palgunadi kurang waspada paningalmu tumancep aning jajamu jemparingku Raden. Monggo Raden Taranggana, monggo mentang gendhewa Raden. Ayo dicoba. Ayo dicoba Raden. Awas
rahina kumuro kang ngandhon kulit metu lawang butula lawang gedhe ten cakene
ayo. Raden Ekoloyo ayo tanding ngono. Raden. Raden. Raden Ekoloyo. Raden. Sungguh penampilan yang luar biasa. Beri tepuk tangan sekali lagi untuk Saudara Amandita Marcelino Ferdiansyah. Kepada seluruh pengrawit dan penyaji dipersilahkan untuk meninggalkan tempat.